Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama siapa Ji? Tim ANP. Tim ANP bos. Ya arbitel Brabang ki. Ya, piye ceritane arep retail. Retail Brabang bos. Arep mau ditanam. Itu bos. Tukul sampe gedene lho bos. Iki liate modot iki dicokote modot kok. Iso cokot ya kruwak to kok iso. Didilat wijek gak dicokot. Jajal dilat piye? Jajal dilaten kok anu pra. Lha iki didilate wani ke? Srintil ke? Alah kayak video nek bapak bos. Iki gak barang gawian enak obat mati kok. Ora wi nek mati, ora apa-apa kuwi. Lha iya to ngono. Barang keras kok wis barang keras. Itu. Anu Ji, cekal dia anu HP-ne cekal. Nyapa? Aku sing kamera pe. Bos, iki bojone Mas Kus, Bos. Makane Iki dos, guys. makan dos. Bojone Mas Kus makan dos, nyombor ki. Lah ora ditakoni iki yo ora iso. Ndang to. Takon ngomong apa kok iso. Ki dos iki adidol apa-apa ki kok makan dos. Iki wedhusku besok dienggo nyunatno Radit. Oh, nggo nyunatno Radit ngono maksude, Bos. Go ngapa jenenge Radit kan urung di Gunti aku koi. Bos. Insyaallah nek rezeki karo di nganu. Oh, ngono adate arae. Loh, bledok, Bos. Ya, bedug trayo ki. Nggo wineh kok yo ngene iki. Ngene iki Ji ya. Ya ora apa-apa bedug. Nek ning ndi to, Ji? Ya Allah motormu golek. Turu aduh. Duh, motor ono sih. Motorku. Turu. Dekno. Kok iso turu ki motor ki? Iya to. Yo ora ero aku. Cepet to. Motor kok turu gitu. Mancep. Aduh. Sopo ra, Ji? Cok kunci ala ilang anune. Aduh, entekno besine. Wis, bar, Ji. Duh. Motorku guling ya. Lah ngono yo mbok jagang tengah to. Yo enak. Putra ge enek pupuk ada hilang entekno. Lho, Mas, ndekne tembok ki lho. Aduh. Pel. Montore Meh pingko, rayal diomongke. Duh. Salah nek anu nek ndekek. Aduh. Alah. Sadene ning brok kae lho. Guling sak delet sampe gapo. Sik sengguling. Tapi bensinnya kutah bensinnya. Endi ora utah kok. Alah. Endi lho? Masa utah? Kutah. Ya Allah, Ji. Nyelengi, Ji, engko nggo tuku motor ya, Ji. Masa ngono? So utah ki mbok kae jiduk. Gak ero to. Ya jare bar di servis, masa bensinnya ngono. Yo kok jeblok kok. Ya ampun. Ya gak ero nek gak ngomong ki gak ero. Lah kok delep ngene. Ayo montore. Ya ora roh lho. Lah aku yo ero nek iki delep. Mungkin tuh. Iki delep wis. Lah motore delep jere. Kok iso motor delep lho. Ya kok nek retail nggone Andi ono. Gone Andi nang retail, Bos. Ini le pitel aku kok gak bakul traisi. Ngono ceritane. Yang pitel iki. Oh. Jadi Mas Kos jadi langsung. Jadi Mas Kos langsung Langsung saiki. Heeh. Ngono. Lah wong-wong ora enek sing pitel. Tapi Kanggo wong-wong yo wis ana. Nah, Aku wi. pesenan jajan dian 200. pesenane sapa iki? Gone sapa? Pesenane wong-wong ngono kuwi. Wi. Bakul jajan to, Ji. Oh, saiki menerima pesanan. Jajan barang. Menerima pesanan berarti. Dok lho. Jajane apa jajanane? Iki jenenge akar kelapa, duduk untuk uyu. Oh, akar kelapa. Arane kaya untuk uyu tapi Sing tau tak jajal pringkilan ke? lah tak jugane mau piye saiki enek ki lho. Sepil sih Heeh. sing dijualan ku, Bos. Nih, yo, di review, Bos. Ceritane Mas Kos iki ya jimui pretelane sih. Sing jimui pretelane iki, Bos. No. Pretelan kan sing cik rada atos kan kena tingano sing ampong gua ono, Bos. Ceritane Mas Kos iki ki arep tandur tanam berambang, Bos. Ki peté brandang ke wonge ki yo nganu, Bos. Yo rasane Ji. Aneh Kayak yo ki bak nganu ki wine. Ya iya. Lah nggon Mbak Yune ki ya wine padha ae itel tapi wonge akeh. lho Ji. Ngono. Ngene iki lho. Rasane Ji, direview. Sik to, tak review sik. Ki lebos iki. Bakulane iki lebos wonge. Bendina aku gawe ngene iki 3 kilo, 2 kilo, kadang 5 kilo. Tapi ki mesine giling. Ora enek yo cetakan nganggo tanganku dhewe. Kok iso? Lho iso, wong Oke, Mas aku.
Kok iso ringkil-ringkil ngene iki? Ya nek cacane lho Ji iki. Nyapangan iki turahan nggih, gak apa-apa dipangan. Apa? Ya mau apa sing gak iso Ji. Mari kami Pinter. sembarang iso. Kowe lho kan masak aku apa lho sak Ya, set ngono sepangga iso. ya, lho. Mariam. Pinter, Pak. No? Pinter, Pak. No? Ora pinter piye bojone. Koki. Aku ora pinter. Koki iki, Bos. Oke ya tahu tek ku ya jalan wis pirang tahun Ya. ya ket 2018 ke lho. Sampai saiki ya. Ya. Jadi bilang anu, Pirang tahun ya. 18 sampai saiki piro jeneng no? suwi. 8 tahun. Tahun. Enak ora Ji? Nah, Nyapangane enak. ini Nek go siji iso ora Ji? iso. Kuat Iso. apa ora? Kuat. Kuat, Bocah kuat. iki piye? Gak sah. Tak aku sing kamera, kowe sing goceki tunggah nang. Yang kayu. Kayu apa? Le gocek itu mena. Gocek ano? Ya, gocek. Ah, goceki. Apa cek lara sikilmu Ji? Lu ngono kuwi piye? Anu Ji, iku dukno nang anding cross iki lho. Ning anu lho. Ning judul omah ke. Ya sama ringo nek udan. Masing golku aku pas kelenger kayak. Ya, Kelenger. kulone cross iki kono. Ya. Goceki tenan lho Ji. Guling lho kok. Iki lho, muji kuat lho gawa sak-sak. Ki prae nek 50 kilo. Lewat tok rotan kono lho Ji. Kuat apa ora ke lho? Wis ben kono lho Masek. Bledok pi lho he. Jelupno bledok. Lho dolan kabur kabeh lho. Malah apik enek diomongi. Lah iki terus piye mbok tekene ndi sing sak-sak gedhi iki? Yo goron apa? Nih nek. Gawa muji neh. Sampean? Yo ngenteni muji sik wong ben digoceki. Wis entek iki wine wis diusung kabeh ho. Gue Mbak Yu buka bahasa bil. Wis disepil muji nggih. Wis disepil muji wis. Kandhane wis kok. Takoni piye? Sembarang Bang. Walah tak takonane nekno. Ha ke lho ngene Mbak Yu ku ya pitil nggih disepil muji neko-nekoni neh. Duh. Halo. Piye, Mbah? Lah pitil piye? Apik. Mbak Yul. Ya Allah gak noleh wonge le pitil dilone. Anu teko ndi lho. Halalah. Golek dhuwit iki. Ngene karo dipangan gorengane mbok ni. Mbak kok Mbak Mas kirimi gorengan nah ya. Pitil kaya ngene iki lho, awake berat. Ora apa-apa, penting kalih dhuwit, Mbah. Awake berat kabeh kaya ngene iki lho. Kon ngomong piye? Iki lho wine. Rene, arti sawer piye to? Ora lepok kon nyawer, sapa sing arep nyawer? Elokno kene, elokno. Kene nyepel wonge adus kali ke lho. Ya sik to. Kalau wonge adus kali ke lho, anu Mas Kus. Ngene karo selulup, Mas. Mosok? Ngerti TikTokku ora? Ora. Heeh, mosok apa to TikToke? Yayu jenenge. Yayu, walah. Yayu. Ganti-ganti iki lho. Mbah, ganti-ganti lho jenenge. Anu ngono. Kita kenalnya jenenge sapa iki, Mbak? Yayu jenenge, Mbak Yune Mas Kus ki, Bro. Wonge dolan rene. Jenenge ning TikTokku Yayu. Oh, alah jenenge Yayu. Wes Jel padha apa ora? Wis Wis tak delok nyanyi ke. Kae TikToke Mas Kus rae kae. Iki YouTube ki, YouTube. Wes. Walah. Ya karo di anu aja lali di apa di like karo di subscribe kae. Mosok. Tuman ndak jere. Waduh lho Mbak Yune karo adine lho lek lho wonge kudu nyemplung kali ae.
Lemu teko di apa? Yang dingin ngayat kae mbek. Sing pas dulure meninggal kae, Mbak. Kae, Mbak. Kopol. Adike Pak Elis kok. Adik Sumadi. Nyogentan kamera. Piye Ora to? saithik kok udah tutupen dhewe. Wong kowe sing duwe YouTube kok. Gendut. Ini. Walah lha iki wonge. Morone ke lho. Janji. Yo. Sandal ibu mana sandal ibu. Masa ki sandal ibu? Sandal ibu kok. Oh iya. Ya Allah Yes, sandal ngene ibu. bro ya. Gak oleh. Vlog hari ini pokoknya kiar predel udah bangku persiapan tanam besok Sabtu. Yes. Jangan lupa di like, di komen, di subscribe channel ANP. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.